Bismillahirrahmanirrahim. Wa yukrahu tarku qiraati surati fil awwalataini lil khilafi fi wujubi. Wa yukrahu lan den makruhake apa tarku qiraati surati ninggal maca surah. Wa yukrahu lan den makruhake apa tarku qiraati surati ninggal maca surat. Maca fil awwalataini ing dalem rakaat awal loro. Fil awwalataini ing dalem rakaat awal loro. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yukrahu tarku qiraati surati fil awwalataini. Wa yukrahu lan den makruhake apa tarku qiraati surati ninggal maca surat, ninggal maca surat fil awwalataini ing dalem rong rakaat awal loro, rakaat pertama dan rakaat kedua. Makruh meninggalkan membaca surat pada saat mengerjakan rakaat pertama dan kedua tadi lil khilafi krono onone khilaf, perbedaan pendapat. Lil khilafi krono khilaf, perbedaan pendapat fi wujubiha ing dalem wajibe qiraati surati. Fi wujubiha ing dalem wajibe qiraatu surati fil awwalataini. Karena Imam Ahmad ibn Hanbal, salah satu mazhab 4 dalam fikih, beliau mewajibkan membaca surat di rakaat pertama dan rakaat kedua. Dan juga sebagian daripada pengikut mazhab Maliki, santri-santri beliau ulama-ulama Malikiyah, juga mewajibkan membaca surat di rakaat pertama dan kedua. Dan juga dulu masa sahabat ada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, beliau juga mewajibkan membaca surat pada rakaat pertama dan kedua. Maka ketika mazhab Syafi'i seperti kita kok nanti meninggalkan membaca surat pada rakaat pertama dan kedua, menjadikan hukum makruh. Sunnah membaca surat itu. Wa qira'atu surati lan maca surat, wa qira'atu surati lan maca surat, maca fir rakaati ing dalem rakaat, fir rakaati ing dalem rakaat as-salisati kang nomor 3. Fir rakaati ing dalem rakaat as-salisati kang nomor 3. Warrabi'ati lan kang nomor 4. Rakaat yang ketiga dan yang kedua. Minar rubaiyati saking salat kang bangsa patang rakaat. Minar rubaiyati saking salat kang bangsa patang rakaat. Wasalisati lan rakaat kang nomor 3. Wasalisati lan rakaat kang nomor 3 minal maghribi saking salat maghrib. Wasalisati lan rakaat kang nomor 3 minal maghribi saking salat maghrib. Membaca surat, membaca yang tidak meninggalkan. Tadi meninggalkan membaca surat, sekarang membaca surat pada rakaat yang ketiga dan keempat dari sholat-sholat yang 4 rakaat, zuhur, asar, dan isya. Kalau nanti dia baca surat di rakaat ketiga dan keempat, itu hukumnya makruh. Dan juga membaca surat pada rakaat ketiga saat mengerjakan sholat maghrib juga dihukumi makruh, karoha. Wa hadza utawi kilah, wa hadza utawi kilah ma qalahu al musannifu, wa hadza utawi kilah ma qalahu al musannifu iku dhaifun lemah. Wa hadza dhaifun, wa hadza utawi kilah ma qalahu al musannifu min karohati surati fir rakaati salisati war rabi'ati, Minar rubaiyati wasalisati itu isinya ma. Min qiraati surati fi rakaati salisati war rabi'ati minar rubaiyati wasalisati minal maghribi iku dihukumi dhaif. Jadi pendapat musannaf Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Hadrami, beliau mengatakan qiraatu surati fi salisati war rabi'ati itu hukumnya makruh lah. Pendapat seperti ini dihukumi lemah, dhaif pendapatnya. Karena kenapa? Lah ini wal mu'tamadu hale utawi kaul kang den gawe tetanggenan, wal mu'tamadu hale utawi kaul kang den gawe tetanggenan, pendapat yang muktamad itu berkata seperti ini, iku anna qira'ataha sak temene maca surat, iku anna qira'at aham sak temene maca surat, maca fihi ma ing dalem asalisati warrabiati, fihi ma ing dalem asalisati warrabiati iku laisat ora ana apa qira'atuha, iku laisat ora ana apa qira'atuha, ora ana iku khilafal aula, khilaful aula. Hukum membacanya di rakaat kedua dan ketiga itu tidak khilaful aula kalau ikut pendapat yang utama. Bal wala khilafa sunnati, bahkan bal wala khilafa sunnati, bahkan ora nulayani sunnah, bahkan ora nulayani sunnah. Wa innama ya yang pestine utawi qiraah, wa innama yang pestine utawi qiraataha iku laisat ora ana apa qiraatuha, ora ana iku bisunnatin, tetap kelawan sunnah. Membaca surat, kaul muktamad mengatakan itu tidak khilaful aula dan juga tidak khilaful sunnah, dan juga membaca surat di rakaat ketiga dan keempat itu hanya sebatas tidak mendapatkan sebuah kesunahan. Wa farqun lan ora ana beda, lan ora ana beda iku baina tetep ing dalem antarane perkara laisa kang ora ana apa ma. Wa farqun lan ora ana beda, ora ana beda iku baina tetep ing dalem antarane perkara laisa kang ora ana apa ma, ora ana iku bisunnatin, tetep kelawan sunnah. Wa ma lan perkara huwa kang utawi ma, wa ma lan perkara huwa kang utawi ma iku khilafus sunnati, nulayani sunnah. Dan tidak ada perbedaan antara perkara yang tidak dihukumi sunnah dan perkara yang dihukumi menyalahi sunnah. Jadi tidak kok sampai menjadikan hukum makruh membaca surat di rakaat ketiga dan keempat kalau menurut kaul muktamad, ngono kesimpulan. Karena kenapa? Ya hal seperti itu, membaca surat di rakaat ketiga dan keempat itu tidak khilaful aula, bahkan juga tidak khilafus sunnah. Hanya saja itu sebatas tidak mendapatkan pahala kesunahan. Kan maca surat yang rakaat kedua dan pertama itu mendapatkan hukum sunnah karena al khuruju minal khilaf mustahab, mustahab mustahabbatun. Nah, terus ketika di rakaat keempat dan ketiga itu tidak ada kesunahan, nggak ada kesunahan. Lah kalau nggak ada kesunahan, jadi kalau dikerjakan juga tidak menulayani, tidak menyalahi sunnah. Lah sementara perkara yang tidak ada kesunahan dan tidak menyalahi sunnah itu tidak sampai mengarah ke hukum makruh. Kesimpulannya, membaca surat di rakaat ketiga dan keempat itu dihukumi mubah. Illa liman kejaba keduwene wong, illa liman kejaba keduwene wong subika kang ketelanjur, kang kedisikan sapa man, subika kang keliwat sapa man, ketinggalan nasib subika itu. Illa liman kejaba keduwene wong subika kang keliwat sapa man bil ula kelawan rakaat kang awal, wasaniyatin rakaat kang nomor loro, wasaniyatin rakaat kang nomor loro. Ketika makmum masbuk, dia mendapati jamaah bersama dengan imam pas di rakaat ketiga, berarti dia ketinggalan rakaat pertama dan kedua. Ya fayaqra'uha mongko maca sapa man subika bil ula wasaniyati, maca ha ing surat. Ai as-surata tegese ing surat. Diwaca fil akhirataini ing dalem rakaat akhire loro. Fil akhirataini ing dalem rakaat akhir loro. Min sholatil imami saking sholate imam, min sholatil imami saking sholate imam. Jadi ketika dia baru masuk ikut jamaah, posisi imam rakaat ketiga, maka kalau dinisbatkan kepada dia makmum masbuk tadi itu baru rakaat pertama, maka dia boleh membaca surat di situ. Dan nanti rakaat keempatnya imam bagi dia rakaat kedua, maka sunnah baca surat di rakaat tersebut. Li'annahuma krana sak temene, heeh, li'annahuma krana sak temene akhirataini, li'annahuma krana sak temene akhirataini iku ulayahu rakaat awal lorone man subika, iku ulayahu rakaat lorone, rakaat awal lorone man subika, rakaat awal lorone man subika. Idma adrakahu al makmum, idma adrakahu, idma krana utawi perkara, idma krana utawi perkara utawa rakaat, idma krana utawi rakaat utawa perkara, adrakahu kang mendapati sapa makmum, wis enek, adrakahu kang mendapati hu ing ma, adrakahu kang methuki hu ing ma sapa al makmum makmum, heeh, utawi ma iku awalu sholatihi kawitan sholate makmum, iku awalu sholatihi kawitan sholate makmum. Idma krana utawi perkara adrakahu kang mendapati hu ing ma, mendapati sapa al makmum makmum, utawi ma iku awalu sholatihi kawitan sholate makmum. Fa illam yumkinhu mongko lamun ora memungkinkan, fa illam yumkinhu mongko ora lamun ora memungkinkan hu ing man, ora mungkin apa qiraatuha maca surat, maca surat apa qiraatuha maca surat diwaca fihi ma ing dalem akhirataini, fihi ma ing dalem akhirataini, ya qara'aha mongko maca sapa man subika utawa makmum, qara'aha mongko maca sapa man subika utawa makmum diwaca fi akhirataihi ing dalem rong rakaat akhir lorone makmum, ing dalem rong rakaat akhir lorone makmum. Jadi ketika memungkinkan di rakaat ketiganya imam dan keempatnya imam, bagi seorang masbuk itu membaca surat, ya dibaca, nggak masalah, karena bagi dia rakaat ketiga keempat milik imam itu adalah rakaat pertama dan kedua bagi makmum masbuk tadi. Itu ketika mungkin dibaca di kedua rakaat tersebut. Dan nek gak mungkin diwaca neng kedua rakaat tersebut, maka nanti ada kesunahan pula dia baca suratnya di rakaat ketiga dan keempatnya makmum masbuk itu sendiri. Setelah imam salam, dia kan kurang dua rakaat, dia masih mengerjakan rakaat pertama dan kedua, maka dia nambah dua rakaat, rakaat ketiga dan keempat bagi dirinya. Lah karena pertama dan kedua, karena rakaat pertama dan kedua saat bersama dengan imam, dia tidak mungkin membaca karena setelah dia rampung Al-Fatihah mau baca surat sudah rukuk imamnya. Nah, maka nanti dia baca di rakaat ketiga dan keempat setelah salamnya imam itu tidak masalah, tetap masih dihukumi sebuah kesunahan. Kenapa kok seperti itu? Li'alla takhluwa, supaya yen to ora sepi. Li'alla takhluwa, supaya yen to ora sepi apa sholatuhu sholate makmum utawa apa sholatuhu sholate man subika bil ula wasaniyati, ora sepi minas surati saking surat, minas surati saking surat. Walau subika lamun to kedisian sapa makmum, ketinggalan artinya subika itu, keliwat bil ula kelawan rakaat pertama faqat halih bloko. Ketika dia masbuknya satu rakaat saja, dia datang mendapati imam sudah mau mengerjakan rakaat kedua, maka dia subika bil ula, ya qara'aha mongko maca sapa makmum, qara'aha mongko maca sapa makmum maca ha ing surat diwaca fisaniyati ing dalem rakaat kang nomor loro, fisaniyati ing dalem rakaat kang nomor loro, wasalisati lan rakaat kang nomor telu miliknya imam. Jadi dia datang langsung rakaat kedua dia baca surat sudah, terus kemudian. Berdiri lagi rakaat ketiga. Nah, dia baca surat. Rakaat ketiga tersebut miliknya imam. Kalau miliknya makmum itu baru rakaat yang kedua. Wal istinadu, wal istinadu lan sesendenan, wal istinadu lan bersandar, fis sholati ing dalem salat, fis sholati ing dalem salat, bersandar ilama maring perkara, tak tembok apa triplek apa cagak atau mungkin kayu, ilama maring barang-barang yasqutu kang iso ceblok, yasqutu kang iso ambruk, yasqutu kang iso tiba sapa al musolli wong kang salat, tiba bisuquti sebab cebloke utawa ambruke utawa tibane ma, lil khilafi krana nulayani, lil khilafi krana nulayani, fi sihati sholatihi ing dalem sae salate man, fi sihati sholati ing dalem sae salate man, hina idzin ing dalem semangsane nalika yasqutu fi suqutihi, hina idzin ing dalem semangsane nalika yasqutu bisuqutihi. Jadi makruh hukumnya bagi seseorang yang sholat dengan bersandar, bersandar ke satir. Kalau nanti satirnya itu jatuh, maka dia juga ikut jatuh. Kalau satirnya itu digeser, dia akan jatuh. Nah, itu makruh seperti itu. Karena apa? Menyalahi aturan keabsahan suatu sholat. La wa mahalluhu utawi panggonane karohah wal khilaf, wa mahalluhu utawi panggonane karohah wal khilaf, utawi panggonane karohah wal khilaf, dihukumi makruh karo dihukumi khilaf, khilafu sihati sholah mang iku haitsu yusamma, iku haitsu yusamma tetep ing dalem sekirane iso den arahi sapa uwong, iku haitsu yusamma tetep ing dalem sekirane iso den arani sapa wong, diarani qaiman ing wong kang ngadeg, qaiman ing wong kang ngadeg. Iya, bener hukumnya makruh dan juga menyalahi sahnya sholat ketika dia masih disebut orang yang berdiri. Berbeda masalahnya ketika dia tidak dikatakan orang yang berdiri. Wa illa lan lamun ora haitsu yusamma qaiman, bi angkana gambare yen to ana sapa musalli utawa man iku bi haitsu yumkinuhu tetep kelawan sekirane memungkinkan hu ing man, iku bi haitsu yumkinu tetep kelawan sekirane memungkinkan hu ing man, memungkinkan apa raf'u qadamaihi ngangkat dlamakan lorone man, iku apa raf'u qadamaihi, apa raf'u qadamaihi ngangkat dlamakan lorone man, diangkat anil ardi saking lemah, ya batalat mongko batal apa salatu salate man. Nek tidak bisa dikatakan sebagai orang yang berdiri, maksudnya bagaimana penggambarannya? Ketika dia dapat menaikkan kedua telapak kakinya, berarti dia tidak berdiri, gandul jenenge. Berarti nyenden tapi dlamakan lorone gak nemplek nang gone lemah, berarti dia menggantung. Ya maka kalau menggantung, batal sholatnya. Lah kok batal? Lah kan syaratnya sholat ketika fardu itu adalah berdiri. Lah dia tidak berdiri kok, dia menggantung kok. Lah berarti batal sholatnya. Kama kaya keterangan marra kang wis keliwat apa ma fi bahsil qiyami ing dalam pembahasan ngadeg, karena ini sudah pernah dibahas dalam pembahasan kemarin rukun salat bagian yang berdiri, rukun yang ketiga, saat membahas rukun-rukun sholat terkait berdiri, bagaimana berdiri itu seharusnya sehingga dianggap sah. Li'annahu krana sak temene musalli utawa man iku laisa ora ana sapa musalli utawa man ora ana iku biqaimin tetep kelawan wong kang ngadeg, bal mu'allikun balik wong kang gantungake, bal mu'allikun balik wong kang gantungake, menggantungkan nafsahu ing awak dhewe ne musalli. Nafsahu ing awak dhewe ning musolli. Mergo jenenge gandul. Nah, gandul berarti gak ngadeg. Berarti nek gak ngadeg berarti gak sah salat, batal. Wa ziyadatu lan nambahi. Wa ziyadatu lan tambahan utawa nambahi, wa ziyadatu lan tambahan fi jilsatil istirahati ing dalem fi jilsatil istirahati ing dalem rungguh istirahat, duduk pasca sujud kedua di rakaat pertama akan berdiri pada rakaat kedua, atau duduk setelah mengerjakan sujud yang kedua di rakaat ketiga sebelum dia berdiri untuk melaksanakan rakaat keempat, itu ada kesunahan duduk istirahat. Lah, menambahi duduk istirahat ala qadril julusi, ing atase durasine lungguh, ing atase durasine lungguh baina sajdataini ing dalem antarane sujud loro, ai ala aqallihi tegese ing atase luwih sithik-sithike julus baina sajdataini. Jadi duduk istirahat kok itu nanti durasinya dipanjangkan, nah, melebihi durasi duduk di antara dua sujud. Minimal ya, minimal duduk di antara dua sujud itu seseorang lamanya duduk tersebut tidak sampai melebihi durasi dia mengerjakan membaca tasyahud. Kalau dia nanti duduk di antara dua sujud kok lamanya seperti duduk tasyahud akhir, bahkan lebih, maka batal sholatnya. Lah, sama ketika duduk istirahat itu dihukumi makruh ketika duduknya tadi melebihi durasi duduk di antara dua sujud. Secara minimalnya, minimal duduk di antara dua sujud itu dapat memisah antara kedua sujud. Duduknya tersebut dapat memisahkan antara pergerakan dia bangun dari sujud yang pertama dan bergerak turun untuk mengerjakan sujud yang kedua. Itu batas minimalnya. Lah, atau juga bisa dikatakan batas minimal itu seperti seseorang duduk di antara dua sujud dengan membaca doa-doa sujud. Doa-doa duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Lah, itu batas minimalnya. Ada pula yang seperti itu. Lah, kok nanti duduknya kok melebihi dia membaca Rabbighfirli sampai akhir, maka nanti hukumnya makruh. Hukumnya makruh. Melebihi batas tersebut ya. Hukumnya makruh. Lah, kok nanti sampai sama dengan saat dia duduk tasyahud akhir, maka batal sholatnya. Dia mengerjakan duduk istirahat selama durasi dia mengerjakan tasyahud akhir, maka batal sholatnya. Maka batal sholatnya. Amma ziyadatu anapun utawi nambahi utawa tambahan ala akmalihi ing atase luwih sempurnane julus baina sajdataini biqadri tasyahudi kelawan durasine tasyahud al wajibi kang wajib, famubtilatun mongko batalake apa jalsatil istirahat. Famubtilatun mongko batalake salat apa jalsatil istirahat. Kalau duduk istirahatnya tadi lamanya itu seperti dia duduk tasyahud akhir, maka dia batal sholatnya. Kok duduknya melebihi ya, melebihi duduk di antara dua sujud, itu hukumnya makruh, makruh saja kalau melebihi durasi duduk di antara dua sujud. Tapi kalau sampai melebihi duduk di antara dua sujud terus sampai ke durasi dia baca tasyahud, maka batal sholatnya. Lima krono keterangan marra kang wis keliwat apa ma. Anna tatwila jilsatil istirahati ing sak temene ndawakake lungguh istirahat. Ing sak temene ndawakake lungguh istirahat iku mubtilun perkara kang batalake salat. Iku mubtilun perkara kang batalake salat. Katatwilil julusi kaya dene ndawakake lungguh baina sajdataini ing dalem antarané sujud loro. Duduk di antara dua sujud pun juga seperti itu. Duduk di antara dua sujud pun juga seperti itu. Kok lamanya nanti seperti lamanya tasyahud akhir, batal sholatnya. Karena duduk di antara dua sujud termasuk rukun qasir. Sama dengan iktidal, iktidal juga rukun qasir. Kok iktidal dipanjangkan durasinya sampai seperti dia pada saat baca Al-Fatihah, batal sholatnya. Karena tujuan dari iktidal dan duduk di antara dua sujud itu sebagai pemisah antara dia nanti di iktidal ya, memisah antara dia bangun dari rukuk dan turun untuk sujud, dipisah dengan iktidal, memisahkan antara dia bangun dari rukuk dan turun untuk mengerjakan sujud. Lah, duduk di antara dua sujud memisah antara dia bangun dari sujud yang pertama dan dia turun untuk mengerjakan sujud yang kedua. Itu tujuannya. Wa italatut tasyahudi lan dawakake tasyahud al awwali kang awal. Wa italatut tasyahudi lan dawakake tasyahud al awwali kang awal. Walau fis sholati halih senajan to kelawan maca sholawat alal ali ing atase keluargane Kanjeng Nabi diwaca fihi ing dalem tasyahud awal. Tasyahud awal itu sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, sudah. Kok ditambahi wa ala ali sayyidina Muhammad, maka makruh hukumnya. Karena dianggap memanjangkan tasyahud awal. Wa du'a lan donga, wa du'a lan donga fihi ing dalem tasyahud awal. Dan berdoa di tasyahud awal juga dihukumi makruh. Allahumma ghfir lima qaddamtu lah. Itu dibaca di tasyahud awal, makruh hukumnya. Kenapa kok makruh? Libinaihi krono oleh jumenengake tasyahud awal ala takhfifi ing atase ringan. Tasyahud awal itu adalah kesunahan yang sifatnya ringan, tidak boleh dipanjang-panjangkan. Wa tarkud du'a ilan. Lah, kok bedanya apa karo tasyahud sing kedua disamakan? Wa tarkud du'a ilan ninggal donga, lan ninggal donga fit tasyahudi ing dalam tasyahud al akhiri kang akhir. Berdoa setelah membaca tasyahud akhir itu hukumnya sunnah. Bahkan ada yang mewajibkan. Seperti Ibnu Hazm, seperti Tawus. Tawus pernah memerintahkan anaknya untuk mengulangi sholatnya lagi gara-gara tidak membaca doa setelah tasyahud akhir. Jadi ada sebagian ulama yang mewajibkan membaca doa setelah tasyahud akhir. Nah, ketika seseorang musalli meninggalkan membaca doa setelah tasyahud akhir, maka dia kena hukum karoha, kena hukum makruh. Lil khilafi krono onone perbedaan pendapat. Lil khilafi krono onone perbedaan pendapat fi wujubi ba'dihi ing dalem wajibe sebagiane doa. Ing dalem wajibe sebagiane doa asab kang mesti dhisik apa ba'dihi, kama kaya keterangan marra kang liwat apa ma, seperti keterangan yang telah diterangkan di pembahasan kesunahan-kesunahan tasyahud. Wa muqaranatul imami lan barengi imam, barengi fi af'ali sholati ing dalem pira-pira penggaweane salat, rukun-rukun fi'li, rukun-rukun fi'li, rukuk, terus kemudian sujud, iktidal, duduk di antara dua sujud. Kok dia bergeraknya bareng karo imam, makruh. Yang benar bagaimana? Yang benar itu ketika imam sudah iktidal sempurna, dia baru bangun dari rukuknya. Ketika sudah sujud sempurna imamnya, baru dia turun untuk sujud. Itu yang paling utama seperti itu. Lah, kalau gerakannya sama, bangunnya dan turunnya itu bareng karo imam, kena hukum makruh. Fi af'ali sholat yang dalam pira-pira penggaweane sholat, bal wa aqwaliha bahkan. Bahkan ing dalem pira-pira rukun qauline salat utawa ing dalem pira-pira akwale salat. Ada rukun qauli, ada rukun fi'li. Lah kok dia kerjakan rukun qauli bareng karo imam, makruh. Dia kerjakan rukun fi'li bareng karo imam, dia makruh. Rukun qauli misalkan dia baca salam, "Assalamualaikum," dia bareng karo imam, nah, makruh dia. Atau apa namanya, membaca Al-Fatihah, dia bareng karo imam, maka makruh. Lil khilafi krono onone perbedaan pendapat fi sihhati sholatihi ing dalem sae salate uwong to makmum, fi sihhati sholati ing dalem sae salate uwong to makmum hina idzin ing dalem semangsane nalika muqaranatul imami fi af'alis sholati wa aqwaliha. Wa hadhihi utawi ikilah wis enek, wa hadhil karahatu utawi ikilah kemakruhan, wa hadhil karahatu utawi ikilah kemakruhan iku min haitsul jama'atu tetep wa hadhil karahatu utawi ikilah kemakruhan iku min haitsul jama'atu tetep sangking iku min haitsul jamaah tetep sangking sekirane utawi jamaah iku maujud, tetep sangking sekirane utawi jamaah iku maujud. Jadi kemakruhan-kemakruhan yang dijelaskan tadi itu terjadi pada saat-saat seseorang mengerjakan sholat dalam keadaan jamaah. Li'anna krana saat temene hadhil karoha, li'anna krana saat temene hadhil karoha iku la tujadu tidak ditemukan apa hadhil karoha, gak ditemukan illa ma'aha kejaba ing dalem sertane jamaah. Tidak mungkin tergambarkan ketika seseorang tidak sholat jamaah bisa gerakannya bareng karo imam. Fatufawitu mongko menghilangkan apa hadhil karohah, apa hadhil karohah menghilangkan fadilatuha ing fadilai jamaah. Berarti pahalane gak sida 27. Kakul makruhin kaya dene sekabehane perkara kang den makruhake min haitsul jama'atu saking sekirane utawi jamaah iku maujud, saking sekirane utawi jamaah iku maujud. Contone perkara-perkara yang dimakruhkan dalam jamaah selain gerakannya bareng karo imam, kal infiradi kaya dene dhewe, kaya dene dhewe anisofi ing atase anisofi saking sof, anisofi saking sof. Dia berdiri sendiri di sof paling belakang, maka dia tidak mendapatkan fadilahnya jamaah. Ya pahalane gak sida 27 dhewe dhewe. Wa tarki furjaten lan ninggal bolongan utawa benggangan, lan ninggal benggangan utawa bolongan fihi ing dalem sof, fihi ing dalem sof ma'a suhulati saddiha sertane gampange mbunteti furjah, sertane gampange mbunteti furjah. Sof di depan itu masih ada yang sisa, masih berlubang. Kok dia bikin sof baru di belakangnya, maka sof yang baru tersebut tidak mendapatkan fadilah jamaah. Misalkan sof yang lubang yang paling depan, terus ada 100 sof di belakangnya, kedua sof kedua sampai ke 101, maka sof kedua sampai belakang tadi tidak mendapatkan fadilahnya jamaah gara-gara masalah sepele, satu lubang yang tidak terisi padahal bisa untuk diisi itu bagi makmum yang ada di belakangnya, bagi sof yang kedua. Wal uluwi lan dhuwuri, wal uluwi lan dhuwuri al imami ing atase imam. Dia berdiri, tempat berdirinya lebih tinggi daripada imam. Wal inkhifad, wal inkhifadi, wal inkhifadi lan luweh ngisor anhu saking imam li ghairi hajatin maring sakliyane hajat. Walau fil masjid senajan ta iku tetep ing dalam masjid, meskipun itu di masjid. Kalau tidak ada hajat, kalau ada hajat Misalkan sudah penuh jamaah di lantai bawah, maka dia naik ke lantai atas, yaitu berarti karena adanya hajat. Nek gak ada hajat, lantai bawah itu masih longgar, dia naik lantai atas, lantai dua, dia salat di situ jamaahnya, maka termasuk makruh dan dapat menghilangkan fadilahnya jamaah. Wal iqtidai lan manut bil mukhalifi kelawan wong kang beda, bil mukhalifi kelawan wong kang beda mazhabe, bil mukhalifi kelawan wong kang beda mazhabe. Ada orang madhab Syafi'i, dia ikut, ada orang madhab Hanafi, dia ikut jamaah kepada imam yang madhabnya Syafi'i. Nah, sementara di madhab Syafi'i membaca surat itu hukumnya adalah sunnah. Lah, minimal kalau nggak dikerjakan itu minimal dia nggak terkena hukum batal sholatnya karena bukan termasuk kewajiban. Lah, di madhabnya siapa tadi, madhabnya Maliki atau di madhabnya Imam Hambali itu wajib membaca surat. Jadi makmumnya madhabnya Hambali, Imam Syafi'i. Nah, terus kan beda pendapat antara membaca surat itu di madhab Hambali wajib, di madhab Syafi'i sunnah saja. Nah, itu hukumnya makruh. Orang yang makmum yang madhab Hambali imam kepada ikut sholat atau menjadi makmum bagi imam yang madhabnya Syafi'i itu makruh karena berbeda pendapat terkait baca surat. Meskipun nanti imamnya yang madhab Syafi'i itu membaca surat di rakaat pertama dan kedua. Jadi sesuai dengan aturannya madhab Hambali. Nah, kalau misalkan di madhab di rakaat pertama dan kedua tadi tidak baca surat imamnya, langsung rukuk setelah Fatihah, maka batal sholatnya karena makmumnya berkeyakinan kalau membaca itu adalah wajib, termasuk rukun daripada sholat. Nek gak diwaca berarti sholatnya gak sah. Lagi tidak, ini suratnya dibaca oleh madhab Syafi'i sebagai imam, dia baca suratnya rakaat pertama dan kedua, berarti beres, nggak ada perkara yang membatalkan di madhab Hambali sebagai makmumnya tadi. Tapi karena perbedaan pendapat tadi, meskipun tidak mempengaruhi batalnya sholat dari kedua belah pihak, maka kena hukum makruh karoha dan dapat menghilangkan fadilahnya jamaah. Artinya madhab Hambali sing dadi makmum, madhab Hambali sing dadi makmum kuwi gak entuk pahala sholat jamaah karena dia mengerjakan kemakruhan dalam jamaahnya. Wa nahwil fasiki lan sepadane wong kang fasik. Wa nahwil fasiki sepadane wong kang fasik. Makruh juga dadi makmume imam sing fasik. Mergo nek wong fasik kuwi mereka kebiasaannya itu sembrono, ceroboh dalam mengerjakan kewajiban-kewajiban dalam sholat. Mau jenenge wong fasik. Karena ada alasan seperti itu, maka makruh dan muspro jamaah, mending sholat dhewe, padha sholat dhewe nih. Wal mubtadi'i lan wong kang gawe bid'ah. Iki wong gawe bid'ah iki malah luwih nemen daripada wong fasik iki. Luwih nemen makruh daripada wong sing fasik. Jadi menjadi makmum dari seorang imam yang fasik itu lebih mending daripada menjadi imam dari orang yang ahli bid'ah. Meskipun kedua-duanya dapat menghilangkan fadilahnya jamaah. Meskipun makmum kepada mereka berdua dapat menghilangkan fadilahnya jamaah. Tapi sing luwih nemen ketika menjadi makmum dari imam yang merupakan ahli bid'ah. Wal iqtida'i lan manut. Wal iqtida'il muftaridi lan dadi makmume wong kang salat fardu. Makmum salatnya fardu. Terus bil mutanafili kelawan imam kang lakoni salat sunnah. Imamnya salat sunnah. Itu makruh, dapat menghilangkan fadilahnya jamaah. Terus wa musalli dzuhri lan wong kang salat zuhur masalan ing dalem umpamane utawa kelawan umpamane orang menjadi makmum. Dia makmum salat, si makmum salatnya salat zuhur. Imamnya salat asar, bi musallil asri kelawan imam kang salat asar. Itu makruh hukumnya. Wa aksi lan sewalike musalli zuhri bi musallil asri. Sebaliknya imamnya sholat asar, makmumnya zuhur, itu makruh, gak entuk fadilah jamaah. Wa yukrahu lan dimakruhake apa jahru banterake swara, apa jahru banterake swara fi maudhi'il israri ing dalem panggonane lirih. Al-Fatihah sholat zuhur rakaat pertama kan israr, kok dia keraskan, makruh hukumnya. Wal israru lan nglirihake swara fi maudhi'il jahri ing dalem panggonane banterake swara, ing dalem panggonane jar. Rakaat pertama sholat maghrib itu dikeraskan baca Fatihahnya bagi seorang imam. Lah, kok itu nanti pelan, kena hukum makruh dia. Wal jahru lan banterake swara, wal jahru lan banterake swara lil makmumi keduwene makmum oleh banterake khalfal imami ing dalem burine imam. Makmum baca Al-Fatihah dengan keras padahal dia ada di belakangnya imam, ya jelas lah si imam makmum itu. Dia menjadi makmum, dia keraskan suaranya. Kudune kok sing dibantere amine tok, amin tok, tapi Al-Fatihah dibantere pisan, gak gelem karah kalau imame. Mungkin mentang-mentang suaranya bagus, imamnya suaranya rada gak penak, dia keraskan suaranya. Bu menawa ndekne ben dadi imam apa piye, gak ngerti. Yang jelas dia keraskan suaranya di belakangnya imam. Lah, itu termasuk hukum makruh. Li mukhalafati krono nulayani makmum al ittiba'a ing manut maring imam al muta'aqidah kang den kukuhake fi dzalika ing dalem, kang den kukuhake apa ittiba fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono al jahru fi maudhi'il israri, al jahru fi maudhi'il israri. Wa yahrumu lan haram. Cuma nek banterake suara pada saat dia menjadi makmum di belakangnya imam itu, nek ketika ada kesunahan tidak masalah, kayak moco amin gak apa-apa. Tapi iki Al-Fatihah dibanterne ya, maka kena hukum makruh. Wa yahrumu lan haram ala kulli ahadin ing atase saben-saben suwiji, entah orang laki-laki, orang perempuan, apa khunsa. Haram apa jahru banterake swara fi sholati ing dalam salat, fi sholati ing dalam salat, wa kharijiha ing dalam jabane salat. Haram hukumnya mengeraskan suara, entah dia sedang sholat dia keraskan bacaan Al-Fatihahnya, entah dia di luar sholat. In syawwasya lamun to ngridu, in syawwasya lamun to ganggu utawa ngridu utawa nggodho ya kena waswasil tipis ya, waswasi kan balik. In syawwasya lamun to ngridu utawa ganggu apa jahr, ganggu ala ghairihi ing atase sakliyane kulli ahadin, ala ghairi ing atase sakliyane kulli ahadin, mengganggu orang lain paribasan. Orang lain tadi entah dalam keadaan sholat, min nahwi musallin saking sepadane wong kang sholat, entah dalam keadaan orang lain tadi sholat, au qari'in utawa wong kang maca Al-Qur'an, mbok lagi maca Al-Qur'an, au naimin utawa wong kang turu, mbok lagi turu. Itu dilarang, haram artinya mengeraskan suara. Entah dia sedang sholat maka dia keraskan suaranya, entah dia di luar sholat. Misalkan nang nggone njaba salat maca Quran, padahal kancane lagi turu, sak kamar turu kabeh. Jam 2 bengi turu kabeh, ndekne maca Quran buanter. Nah, itu rumangsane ndekne menjadi hamba yang paling dekat dengan Allah, padahal entuk keharaman ndekne kan. Piye liyane turu kabeh, aku delok ibadah maring Gusti maca Quran. Nah, rumangsane ngono, padahal gak ngerti ndekne iku malah haram karena mengganggu orang yang sedang tidur. Lid dorori krono onone doror, lid dorori krono onone doror, karena sudah ada dalam hadisnya. La dharara wala dirara. Wa yurja'u lan den jabel apa jar, lan den tarik apa jar. Liqaulil musawwisi maring ucapane wong kang, liqaulil musawwisi maring ucapane wong kang gawe taswis, maring ucapane wong kang gawe taswis walau fasikon. Musawwas, musawwis, mutasawwas, mutasawwis. Liqaulil mutasawwisi maring ucapane wong kang gawe riduan, wong kang gawe gangguan, walau fasikan sanajan iku wong kang fasik. Li annahu karena sak temene jahar iku la yu'rafu ora iso den kaweruhi apa jahar illa minhu kejaba saking mutasawwis, kejaba saking mutasawwis. Wa ma utawi perkara zakaro kang wis nutur sinten musannif hu ing ma minal hurmati nyatane hukum haram iku zahirun wis jelas. Jadi hukum haram yang telah diterangkan oleh musannif di atas itu sudah termasuk hukum yang jelas. Nek ketika mengeraskan suara menimbulkan gangguan kepada orang lain itu hukumnya haram. Cuman ini lakin yunafi, tetapi ne menafikan, tetapi ne menentang to bertolak belakang, tetapi ini bertolak belakang hi ing ma dzakarahu minal hurmati ma dzakarahu lakin yunafi, tetapi ini bertolak belakang hi ing ma dzakarahu, bertolak belakang apa kalamul majmu'i, pengendikane Imam Nawawi ning gone kitab Majmu', pengendikane Imam Nawawi ning gone kitab Majmu' wa ghairi lan sakliyane Majmu' iku Fatawa An-Nawawi atau Tuhfah. Fa innahu krana sak temene, sik sik sik, fa innahu mongko sak temene kalamul Majmu' wa ghairi iku kasorihi kaya dene kalam kang pertelo, iku kasori kaya dene kalam kang pertelo. Kalam yang sangat sorih sekali, jelas nampak fi adamiha ing dalam ora anane hurma. Cuman kalau pendapat beliau di kitab Majmu', beliau Nawawi, kitab Majmu'nya tidak, hukumnya tidak haram, tapi hukumnya hanya sebatas makruh saja. Ketika dia mengeraskan suara sampai menjadikan orang lain terganggu, maka kena hukum makruh dia, kena karoha, hukum hakaroha. Tidak sampai haram, itu pendapat beliau. Kan bertolak belakang dengan pendapatnya Ki Musannaf yang mengatakan haram. Illa ya illa ayyujmi'a. Kejaba illa ayyujma'a. Kejaba yen to den kumpulake. Illa ayyujma'a kejaba yen to den kompromikan. Di antara pendapatnya Musannaf di kitab Muqaddimah Hadramiyah. Jadi kitabmu iki jenenge kitab Minhajul Qawim. Nyarai kitab Muqaddimah Hadramiyah. Nek kitab wektone bocah kelas piro nek? Kelas 3 MMH kayak jenenge kitab Muqaddimah Hadramiyah, ora Minhajul Qawim. Nah, ini gara-gara tulisnya Minhajul Qawim, maka ketika ada yang ngaji Minhajul Qawim dikiranya sudah pernah ngaji saya. Ternyata kan tidak, dia hanya salah persepsi saja. Ini jenenge kitab Muqaddimah Hadramiyah karangan Syekh Abdullah ibn Abdurrahman Al Hadrami. Kalau Minhajul Qawim karangannya Imam Ibnu Hajar Al Haytami. Dikumpulake apa ma dzakarahu wa kalamul majmu'i. Ma dzakarahu wa kalamul majmu'i dikumpulake bimahallihi bihamlihi kelawan ngarahake kalamul majmu', bihamlihi kelawan ngarahake kalamul majmu' alama ing atase perkara idza khaffa ing dalem nalikane ringan atau anteng atau enteng apa asyau apa taswisu pengridu, apa taswisu pengridu. Dadi ngene, pendapat nang gone kitab Muqaddimah Hadramiyah, nek mengeraskan suara sampai ganggu wong liya kuwi hukumnya haram. Lah, pendapat Imam Nawawi di kitab Majmu' beliau, nek ngerasne suara sampai ganggu wong liya hukum makruh. Lah, iki kok ada perbedaan pendapat. Nawawi makruh, Di sebelah sini itu adalah haram. Lah, ini mana yang benar? Lah, kecuali kalau tidak pengen menimbulkan pertentangan, caranya ini, caranya dikompromikan, digabungkan. Jadi hukum haram itu tetap berlanjut ketika sampai nganggo wong liya. Tapi nek jahre mang itu gak patek banter, ringan, yo ringan, sehingga gangguannya pun gak begitu sangat. Jadi gangguan kadang kan gangguan itu ada yang sifatnya sangat mengganggu, ada yang tidak begitu mengganggu. Nek tidak begitu kan berarti kan orang gak ganggu, berarti ada gangguan sedikit. Nah, nek gangguan emang sedikit, maka hukumnya karohah, makruh, ya makruh. Karena hukum makruh di pendapatnya Nawawi di kitab Majmu' diarahkan terhadap ketika tashwish tersebut sifatnya ringan, tidak begitu mengganggu. Dan nek ganggune nemen, maka hukumnya haram sesuai dengan kitab Muqaddimah Hadramiyah. Wa yukrahu lan den makruhake apa as-sholatu? Heeh. Salat aidan halih maneh. Salat atau aidan halih padha al-jahru fi maudhi'il israri fil muzabbalati fil mazbulati, fil mazbulati boleh, fil mazbalati juga boleh, ing dalem panggonane tletong bi fathil muwahhadati utawi lafat muzbalah mang tetep kelawan fathae ba kang den titik siji wa dhammiha lan dhamae muwahhadah wa dhammiha lan dhamae muwahhadah. Lawahiya utawi mazbulah atau mazbalah iku maudhi'uz zibli atau maudhi'uz zibali, panggonane tletong, panggonane tletong, maudhi'uz zabali apa zibali tletong, wal majzarati lan ing dalem panggonan sembelian, ing dalem panggonan sembelian. Wa ya utawi majzarah iku maudhi'ul jazri, panggonane jagal, iku maudhi'ul jazri, panggonane jagal, ay adzabhi tegese nyembelih. Lisahatin nahyi krana sahae utawa benere larangan anhuma saking salat fil mazbulah karo wal majzar, salat di tempat-tempat yang biasa digunakan untuk pembuangan kotoran atau sholat-sholat nenggone panggonan sing biasa untuk menyembelih hewan itu hukumnya makruh. Karena hadisnya dari Imam Tirmidzi, hadisnya riwayat Tirmidzi itu jelas mengatakan dilarang. Nabi pernah melarang sholat di kedua tempat tersebut. Walima lan krana perkara fihi kang tetep ing dalem mazbulah karo majzarah min muhadzatin najasati, nyatane nganceri najis, nyatane nganceri najis. Fa in massaha mongko lamun to demok ha ing najasa, menyentuh apa ba'du badanihi sebagian awake musalli au mahmulihi utawa perkara kang den gawa musalli, sarungnya kemudian serbannya, ya batalat mongko batal apa salatu salate musalli. Kan bahaya, meskipun gak menyentuh kena hukum makruh, nek menyentuh malah batal salatnya. Kama kayak keterangan marra kang wis kliwat apa ma, karena dianggap membawa najis, salat dalam keadaan membawa najis. Wa tariqi lan salat ing dalem dalan fil binai ing dalem bangunan dunal bariyati ora kok ora-ora linnahi krana anane larangan. Salat di jalan yang banyak dilalui oleh orang-orang itu nanti hukumnya makruh. Wal istighali, kowe salat nang nggone ndi? Salat nang nggone lorong misalkan, nek wong akeh wong liwat. Lorong LPG misalkan. Utawa salat nang nggone asrama Tanim lantai siji ning terase kae. Salat ngarep kantin misalkan. Itu makruh hukumnya. Wal istighalil qabilan krana ketungkule ati, tersibukkannya hati, tersibukkan di mengururin nasi kelawan liwate menungso, liwatan fiha ing dalem fiha ing dalem thoriq. Artinya gak iso fokus, gak iso khusuk, gak iso tawadhu. Lah, setiap sholat mesti ada orang liwat. Sopo kae, sopo kae? Kayak gawa apa kayak gitu loh. Akhirnya kan gak fokus sholat. Maka makruh hukumnya. Wa bihi yu'lamu anna ta'bira bil ghina'i wal bariyati jaryun 'alal ghalibi. Jadi karena alasan tadi itu dapat mengganggu fokusnya hati untuk tidak khusyuk, maka tidak ada perbedaan antara dia sholat nenggone dalan utawa nenggone jurang. Sing neng kono padha-padha akeh wong sing liwat. Ini tidak ada perbedaan. Wa bihi lan kelawan istighalil qalbi bi umurin nasi fiha, wallahu a'lam.